Tadi Bismillahirrahmanirrahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al hikmatu utawi ilmu kang manfaat. Al hikmatu utai hikmah utawi ilmu kang manfaat. Ilmu iku akeh, akeh ilmu iku. Saman dikai umur 1000 tahun ngertino maca buku paribasane jarang turu wis maca ae sekolah ngaji umure sampe 1000 tahun iso ngentekno ilmune Allah gak iso. Mulane ilmu didum ana wong pinter. Iki ya pinter padha pintere. Tapi ilmune beda. Hah? Mulane ana wong pinter fikih. Tapi gak iso tasawuf. Ono. Ayo. Pemeneh mondok mbok petang tahun. Ayo. Iku meleke mbek mereme akeh ndi. Hah? Allah ya Rabbi. Sing enak ya wong alim kepethuk wong alim. Ya. Sing siji andem ilmu fikih, lah sing siji andem tasawuf, saling melengkapi. Allah ya Rabbi. Akeh ilmu iki. Mulane ana wong berguru nanggone 1000 kiai. Iya, bisa bayang ta ya. Ana santri berguru kepada 1000 kiai. Ngene kiai iki kelebihane ngene. Kiai iki kelebihane ngene. Iki kiai kelebihane. Semuanya punya kelebihan, punya kekurangan. Insyaallah. Berguru kepada 1000 kiai, apa ya iso ngentekno ilmune kabeh? Ya ora. Wa ma utitu minal ilmi illa qalila. Sing dikene sampean niku sak uwite. Wong nek paham ngono gak ngarasa sombong ya. Gak ngarasa sombong. Tambah tawadhu. Tolabul ilmine gak leren-leren. Lah, ilmu sakmono akeh ya ana sing bermanfaat, ana sing gak bermanfaat. Kadang-kadang ana wong sibuk ndelek ilmu sing gak manfaat. Ya buang-buang waktu to. Sing diwaca lembah buku-buku apa lho ora penting belas sing diwaca. Barang mulai nangone kampung ternyata masyarakat takok bab ngene, takok bab ngene. Lha kok ora kaya sing tak waca, bingung sampean. Pertama lagi teko pondok celuk Pak Ustad. Lagi rong minggu wis berubah. Dul paling ngono. Tak kira kena alim dul. Wis gak sido tak celuk Ustad rupi ya. Adalah ilmu si manfaat. Dan ilmu-ilmu yang dipelajari di pondok pesantren itu semuanya bermanfaat. Zaman tak ada ini. Nek gak percaya tako nanggone alumni pondok talun. Di masyarakat mana ilmu yang dibutuhkan? Cuma ya rano titele ya, kano titele. Ya karepe tak kei titel dhewe larik santri kene. Sing wis iso maca tafsir Jalalain iso nerangno piring tak kei titel STC ya.
santri atau sarjana tafsir Jalalain ngono ya. Sing wis nguasai Fathul Qorib ya iso maca, ya iso nerangno ngono ya. Nah, tak kei titel apa ya? Sarjana Fathul Qorib SFQ, SFQ. Ngono ya. Sing khatam Ihya tak kei titel ya. Nah, ya. Ihya kan ono 4 semester ya. Semester 1 jilid 1 ya. Ngono. Pengen titel ta? Tak kekno, tak kekno. Tak kei tanda tangan ya. Tapi ya kudu semoco. Semoco iso nerangno ya. Ono santri nahwu ya, titel apa? Sing sorof kayak titel apa? Kamu sok mau sofa la fa la fa lo, mengenai tak kayak titel ya? Ya yung kolusulasi biar yang ngono kuya isa ya. Ya siap? Enggak ono sing kamplet, bau melorot, bau puarale. Jadi ilmu sing manfaat arane apa? Ilmu nafi. Ya hikmah. Al hikmatu utawi ilmu kang manfaat tazidu iku nambahi apa hikmah. Asyarifa ing wong mulya. Syarofan apane mulyane. Wong mulya tambah mulya. Ketambahan ilmu ya, tambah mulya. Ono Gus nang alim yo tambah yo. Iya enggak? Ono neng nang wali mah yo tambah yo. Ono neng gak alimah wae yo. Santri cek gelem nyucup tangan yo ya. Bareng alimah masyaallah. Jadi ilmu nambahi kemuliaan. Baik mbak-mbak lah di bojo nang walim ya ini. Bangga tuh. Kudu mejeti yang ngerti ini. Nek nyeluk bah puanten bah. Walim kok. Nek bodho celuk bah lho, keliru mbah lho ini. Wa tarfa'u lan ngangkat. Nek maulah rencana ya apa? Jaluk celok apa mbek bojone? Yalah maulah. Aa maulah ngono. To my husband. Watarfa'u lan ngangkat opo al-hikmah al-abda ing budak al-mamluka kang den miliki hatta tujlisa sehingga ngelungguaken opo hikmah hu ing abad majalisal muluki ing piro-piro majlisi poro rojo. Ono budak awalim iku iso-iso diundang mbek raja dikongkon apa mauidhah utawa dikongkon apa didadekno penasehat raja. Dadi lungguh lho kumpul-kumpul majelis apa kumpul-kumpul karo para raja padahal dekne statusnya apa budak gara-gara duwe ngilmu. Rawawis ngeriwayat nawi hadis Ibnu Adi, sapa Ibnu Adi anak Anasin sang sahabat Anas radhiyallahu an al halal wallahu alam subhanahu rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad.